Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karo Mbak Bakul Kopi. Nenjen itu bakul kopi. Salam belakangnya. Dan kali ini anu lho, ame bungkus iki lho. Jambu. Jambu air. Ki perdana wo lho. Ki jane ndek iki tak dendeni ame tak. Ki tua apa urung yo? Ki koyo ke urung yo. Ki ndek iki tak dendeni ame tak anu. Ame tak apa? Nganggo peso ngono lho tak crok-crok-crok. Gendang uwo jarine ngono. Lah kok saiki malah wis uwo dhisik. Yo wis beneran gak sido. Jajali yo iki yo. Panane merah. Ora ketok. Tuwe opo gung lho, dadi tak jajali dhisik. Nek tuwe gak sido tak bungkus. Bu ini itu urung jane yo. Ngung. Kon duwe. Mau. Ya lah. Tanam kembel lo. Mau ora? Mau. Mau gini gue yo. Ini sepet mau berarti rong tua yo. Sepet pahit. Tapi tetep santai no. Soalnya nganu iki perdana pertama kali uwo gelem uwo lo. Jadi santai no gen. Gen wet jambune seneng ati ini. Ya mantan santai no. Itu ah. Cuma doyan ora. Cepat yo. Cepat. Niki nganu lur. Aku gak gitu. Dadi ini Mas bojo sing tak kongkon bungkus. Ken gak di ken gak kene nek dibungkusi, Mas. Ya, Mas.
Nek dibungkus iki kaya ngene. Cedhote sapa? Pendase ireng ya bakul kopi. Pengenyean. Masa udarane cedhot lur, Mas. Allah tegone polok. Genra nganu lur. Gen iso woi ku gede-gede sempurna keuleran jirinnya dibungkusi wi terlalu kena dipangani kalong kalong yoyo lapo iku? Lapo mas? Nyokrok coblosi rokok lor jadi plastiknya gen bolong loh gen ora ini ada banyu nih gen iso ceblok Rena? Rena? Iya di tanah apa? Seneng ya mas? Gelem wo ya? Masa wis pirang-pirang tahun lagi gelem uwo? Dan mungkin cuma sampe di sini videoku kali ini lor bungkus si jambu air gen gelem uwo sempurna lor mergo lagi pertama iki kepengen lor rasane tapi mau star rasane yo rasane sepet berarti rong tuwek gen iso dimakan. Dan mungkin cuma sampe di sini videoku kali ini lor pokoknya mati sembahan kanggo sesuai sepodo dalam videoku lematelah sih Gusti Allah sebalas aku rai sembalas apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Just hurururururur sama plekehnya.